karena Pak Kades, Pak Polo. Mbak menawi enten sing cita-cita kepengin nambahi sabuk nduk. Sabukmu mah nanti nduk. Kula lebokaken mriki. Oh ngono. Niki kan pelaris nggih Mas Udin. Mbak menawi mangke enten sing nambahi ge kula lebetaken kemarin. Ya pinter arek iki Pak Erek. Cocok nek gamer gawe. Nah nggih niki sabuke lare SD tapi payu. Ya wis dipun ajengaken Bu Cahyu. Yut. Santo. Ya. Mugi-mugi napa ingkang sampun kaparengaken tetembangan sesanger AS Perkasa ingkang tansah dadosaken jambinipun manah ya. Siap. Karek sate, Nduk. Dalem. Karek sate. Oh, karek sate. Nggih. Cak Sule dalem. Ngateni kaya didongakno muga-muga nang meteng. Amin. Meneh lek tingkepan ya nekano AS Perkasa maneh. Oh, pasti didongake. Mugi-mugi binjing lek lanang dadosaken putra ingkang saleh. Li estri dadosaken putri ingkang salihah. Pokok mboten saleh, MC lho nggih. Apa Nduk? Saleh MC niki merawasno. Apane sing merawasno Nduk? Setrume. Perkasae niki lho sing garai. Yuk dipun lajengaken Bu Cahyu. Santo. Yo. Rito ratu. Yep. Tepuk tangan.